ning adepan saliramu sekarwangi. Mengkonon aja cuman sekedar ngucap sumpah, ananging kenyataan urip sampean seestune memang sekarwangi sing diarapaken kelawan sampean langka wong liyan Kang Mas. Sekarwangi ucap janjine isun ning adepan saliramu, lamun memang dalam jejodo sing bakal sinandingan ngawijakan katresnan kita wong loro, sumpah kakang bakal gawe sempurna gawe bahagia ning kahuripan awakmu. Kula percaya ning sampean, lamun memang ana ganjelan ajana sing ditutup-tutupi, rasa watir rasa ragu sing kaya ngapa utarakan kelawan isun doayu. najan apa sing pernah terjadi, kebahagiaan mungkin urip ning alam dunia pernah dirasakan kelawan sekarwangi, tapi ora sebahagia kiki setelah anane sampean ngucap bahwasane sampean demen kelawan sekarwangi. Iku uga sing dirasa karo dirine kakang bagjak kumayangan lan sempurna kakang sipate wong lanang, lamun manojakan sulistya ing warna sekarwangi sing dadi tambatan ati bakal sinandingan kelawan kakang Kelana Jaya. Ananging rongokaken Kang Mas, tak sumpingaken wae Kang kula mau sampean nek gawe pikiran kuatir sampean kubohong kula isi karo isin karo sapa sinokayu. kuatir sekedar ngucap demam, ananging ora bisa mbuktikake atas dasar perasaan sampean. Ngomong priben maksude kakang keder pisan bahase isin wirang karo sapa bamban kakangku setia. Beli percaya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin wong ayu pasti dikawin beli katon coba bruk ngomongan ayah apa bari ati kakang bunga ayah apang wong pelampian apa sing dadi pikiran Rizky Mebel ayah apa pengen bareng sing pelampian Rizky